Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ala sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh dalah bini sepuh saha kasepuhan sedaya saha ingkang kasepuhaken dinangkung dumateng ngarsanipun Akhinal Karim Bapak Suparman saha bapak-bapak sanesipun sedaya ingkang kawula mulyakaken, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo mboten kendhat-kendhat, mboten kendel-kendel, kita tansah ngunjukaken ras puji syukur dhateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qouli alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu bapak saderengipun kawula matur, monggo kita maos amaliyah rumiyin. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Alhamdulillah, kanthi amalia saha donga kasebat, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat, Allahumma amin. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya saklebetipun wulan suci Ramadan punika estu-estu pikantuk keberkahanipun wulan suci Ramadan punika. Sebab menawi kula panjenengan sedaya ngatosaken kawit wulan Recep kaya wingi sampun dipun anjuraken donga, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Alhamdulillah, wulan Recep sampun kula lan panjenengan sedaya lalui, wulan Sya'ban sampun kita lalui, sampun kita lewati, wulan Ramadan sampun dumugi, sampun kita milai lan sampun kita lampahi. Dinten punika menawi mboten klentu sampun pinten? 11 dinten nggih. 11 napa 12? 11. Mila Kanjeng Nabi ndhawuhaken wonten setunggalipun hadis, awalu syahru Ramadan rahmatun wa awsatuhu maghfuratun wa akhiruhu ngitaqu minan nar. Awalu syahru Ramadan, dados Ramadan menika bagi dados 3 perangan. Ingkang perangan pertama inggih punika
tanggal setunggal ngantos dumugi sedasa menika awal. Menika kula lan panjenengan sedaya kala wingi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kasunyatan ingkang kados pundi kawontenanipun kula lan panjenengan sedaya dipun ridhani dening Allah lan dipun paringi mapinten-pinten kenikmatan. Buktinipun dinten menika rak mboten enten sing mokel nggih. Alhamdulillah mila punika rahmatipun Allah, kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya sampun nemahi. Lan menawi kula kiyambak alhamdulillah tahun menika kawit tanggal sepisan ngantos dumugi hari ini niku alhamdulillah kok ngrasa keco. Nggih mboten? Benten kalian tahun wingi niku masyaallah benter gitu. Niki alhamdulillah nikilah salah setunggalipun tandha bukti rahmatipun Allah, kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Senajan wingi meh rong dina grejih udan ananging ingkang kados pundi kemawon kula lan panjenengan sedaya kedah tampi gitu. Senajan Mbah Pujo nggih mboten saged ngarit. Alhamdulillah ingkang kados pundi kemawon kula lan panjenengan sedaya kantun napi nikmatipun Allah ingkang kedah kita tampilan kedah kita syukuri. Nah, dinten setunggal ngantos dumugi sedasa sampun kita lalui. Lah menika mulai ausat utawi pertengahan nggih punika mulai tanggal 11 ngantos dumugi kalih dasa tawi selikur niku kaetang ausat wa ausatuhu maghfuratun. Kula lan panjenengan sedaya insyaallah dipun ngapunten sedaya dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya. Mila kathah sangat hadis, kathah sangat dawuh ingkang dawuhaken man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man shoma man qoma Ramadan, man qoma niku sapa wong sing jumenengi ngadeg. Maksude man qoma Ramadan sing ten riku dimaknai salat tarawih. Jadi salat tarawih niku wau termasuk salat lail, salat malam. Mangkoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge sing gelem salat utawi sing gelem poso, nek salat nggih niku wau salat tarawih utawi salat lail ngurip-urip qiyamul lail. Qiyam niku ngadeg lailu malam. Nek sing sapa wonge poso nggih niku wau sing gelem poso, sing nindakake poso imanan wahtisaban kanthi percaya muhung menggolek ridane Gusti Allah ghufira mongko den ngapura lahu keduwe wong niku mau mata kodama dosa-dosa sing wis riyin. Dan niku insyaallah kula lan panjenengan sedaya ingkang kita lampahi saklebetipun wulan suci Ramadan punika pinangka kagem nggodhog, pinangka kagem ngilangi dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya. Rumaos gadah dosa mboten? Nek sing ras rumangsa ora ndek dosa niku berarti malah nyuwun sewu. Wong sing kokean dosa. Nggih, wong aku kira wes aku ki ngene, wong sombong ngono apa nggih, menyombongkan amale niku amit-amit justru wong niku kleru. Nek wong wis pokoke aku ki rumangsa wis kokian dosa, insyaallah wong niku malah wis bener-bener teblek teng ngene Gusti Allah niku insyaallah malah wong niku cedhak kalih kan Gusti Allah. Ning nek bab nggon dosa niku menungso niku nggone dosa. Nah, mila kula sering matur wong niku selagine isih duwe bayangan ngeten iki. Niki kula enten ayang-ayange niki. Niku isih dosa. Dosane kokean. Akeh banget dosane. Ning wong niku nek ngeten iki wis ora duwe bayangan utawa ayang-ayang niku ora duwe dosa. Sing mboten gadah bayangan niku namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku maksum. Kanjeng Nabi niku enten nggen selawat niku dijuruki nurun ngala nur, cahaya di atas cahaya. Lah niki nyuwun sewu niki kinten-kinten tesih kinten-kinten 20-an nek mboten klentu nggih gangsal welas piyantun ingkang badhe matur wonten ngriki.
Niki kula badhe pesen khususipun kula nggih nderek-nderek dados pengurus enten ngriki khususnya sing sami-sami monggo do ngaji nek sonten diniati ngaji. Sebab napa mengke nek jenengan sedaya ya nglonggaraken wekdal, ngentrengaken salira nggih to. Nika para protokol nika. Niku enten mriki sing do matur ngeten niki sing matur ten mriki niki mula Pak Parman lajeng rada mengkeh napa sakniki mawon. Niku nek le matur ngeten niki ya kadang-kadang langkung-langkung sing do matur niku kanthi suwanten sing ragi keras ngoten niku. Ten Padaran niki rasane ngati bombo nggih. Nek mboten jenengan mirengaken rugi. Rugi wae kabeh. Mila nyuwun sewu sering kula aturke. Wingi mon kula aturke ning sing tindak mboten sekathah niki. Sing matur ten ngriki niki niku taun riyen nggih pun kula aturke, sakniki ajeng kula aturke melih. Sing matur ten ngriki niki kula nggih nek kula kiambak manganggep napa monggo. Manganggep napa monggo. Sing matur ten ngriki niki dipun ibarataken nek napa nggih dasare agamane kula lan jenengan agama Islam niku berdasarkan 4 Quran, hadis, ijma, qiyas. Lah wong sing omong ten mriki niki sing matur ten mriki niki dianggep dikiasake kaya dene ceret utawa teko kan nika. Lah ceret teko utawi omprong niku wau nek biasane nek dingge ngedepke nek ajeng diladekke niku enten gelase nggih mboten? Ten gelase. Lah gelase niku kadang loro, kadang telu, kadang papat, kadang akeh. Niku dicurke otomatis ceret utawa omprong niku kan wonten toyone. Nggih mboten? Mangke dingge buka ten wingking. Ten wingking riyo nika. Niku teko utawa omprong niku wau sing isine banyu niku wau iso diisekke ning nggon gelas ingkang sepisan nek gelase niku wau mlumah. Nggih mboten? Ning sing sepisan niku mlumah ning gelas niku bolong. Kira-kira diiseni banyu saged mlebu napa mboten? Mboten to? Lah niku tandha-tandhane jenengan sedaya seumpama lho nek wong jenengan wong anteng. Biasane niku tetep anteng. Niku ibarate jenengan niku sebagai samek, sebagai pendengar niku diibarate gur ditinggal omong dewi. Ora ngrungokake ning ditinggal omong dewi. Kepara nek jaman sakniki niku nyuwun sewu. Ning tak ten mriki kathah kula tingali mboten enten sing beto HP niki. Gitu. Niku ping tetep ngeten niki tangane niku. Dadi sing bengok-bengok ten ngriki niki karepe niku ya ngaji karepe. Ning mboten dirungokake dadi mlebu teken metu kiwa utawa sewalike. Lah kata-katae ngoten niku. Dadi nyuwun sewu, pokoke sing sinten sing ngendika ten ngriki tulung jenengan midhangetaken. Jenengan hargai. Jadi diibarate kaya dene jenengan niku mau nek gur ditinggal omong dhewe ketoke gelase kemau iki ya utuh ning ternyata bolong. Lah apa disonoke ya ora mlebu. Dadi sing diomongke gurune utawa Pak Kiyaine utawa mbuh sinten ten mriki niku ya ora ning gunane. Wong jenengan ya ditinggal omong dhewe. Lah nek jenengan mangke ajeng angsal hasile nggih mangke riyen kan niku. Dados nyuwun sewu sinten mawon samangkih wong niki tesih wonten lanjute sing kathah estu jenengan tindak mriki jenengan niati thalabul ilmi. Nggih. Kan niku. Niku sing sepisan gelas niku ya mlumah nek le mlumah dicuri banyu niku bablas ora mlebu sama sekali mergane napa bolong. Niku ibarate wong ngrungokake pengajian kudune dirungokake malah gur ditinggal omong dhewe. Niku. Lah, sing nomor kalih niku gelase niku wutuh. Nek le wutuh, nek le sehat ya sehat. Ning mangkurep. Kira-kira nek disoki banyu wedang apa es teh lan sak piturute, kira-kira iso mlebu mboten? Mboten to?
Niku tanda tandane wong sing kudune ngrungokke pengajian, kudune ngrungokke tausiah sak piturute niku ditinggal turu. Ditinggal sare. Mila monggo. Mangke sinten kemawon sing matur wonten mriki estu jenengan nenglengke nek cara taklim muta'alim niku nenglengke bener-bener dirungokke. Lah insyaallah panjenengan sedaya pikantuk keberkahan sak dangunipun wulan suci Ramadan punika. Terus sing sepisan gelase iki ya mlumah ning bolong kuwi tanda-tandane wong sing ra gelem ngrungokke gur tinggal omong. Sing nomor loro niku gelase ya wutuh ning mengkurep. Niku tanda-tandane ora dirungokke nek gur tinggal turu. Wonten mboten riki? Ning ya sok wonten. Wong nek tahlilan ngoten niku engko nek wis metu berkate ya ditangi wonten kok. Ning nek ten mriki mboten nek ten mriki. Sedaya alhamdulillah khusuk sedaya. Lah ingkang nomor 3 niku diibaratake gelas niku ya mlumah ya wutuh. Lah kira-kira nek dileboni banyu niku saged mlebu napa mboten? Gelas niku ya mlumah ya wutuh, ora pecah, ora bolong, ora bentet. Kira-kira banyu niku iso mlebu mboten? Saged to? Lah, ten niku mila monggo jenengan mangke termasuk wong sing mlumah ning bolong napa wutuh ning mengkurep napa wutuh ning mlumah. Belum ampun bandol. Nek mluman ditutup wis beda meneh niku. Niku judule mboten nganggo tutup. Gitu, judule mboten nganggo tutup. Mila panjenengan sedaya niku mboten mung kagem bapak-bapak ibu. Niku sinten mawon mbok bocah mawon nek ten sekolahan gampangane ora konsentrasi, gitu. Ora ngrungokke. Mesti mengke oleh PR nek cara jaman biyen nek sakniki napa. Niku ya akhirnya mung takon mbokne utawa nek dileske nggih, ngono takon nggon les wae ngoten niku. Jadi mboten iso merekam yang secara keseluruhan, akhirnya ketinggal, akhirnya bocah niku ya rada dedel, rada bodho, akhirnya ora munggah. Lah sak mangke jenengan niku nek ten mriki saged munggah napa mboten, saged tambah ngilmune napa mboten niku tergantung niki setunggal wulan niki termasuk kula lan panjenengan sedaya nriki alhamdulillah niki wonten majelis ngilmi. Mila kula ibaratake ceret karo gelas niku wau monggo nisbat utawi paribahasan niku wau monggo kita gatosaken. Ngaten nggih. Nah niki kula alhamdulillah niki pikantuk jatah mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Dan niki kula ajeng ngaji setunggalipun hadis ingkang magepokan kalian kula lan panjenengan sedaya punika siyam nggih senajan sampun sami dipun napa nggih sampun dipun bulan baleni mungkin nggih niki kula nggih nambah mawon niki kula lan panjenengan sedaya niku kan ngarep-arep ganjarane poso nggih mboten niki sering kula atur kenggiane kula baleni melih wah gur di bulan balani wae Pak ben apal nek apal niku paling mboten ya wah iya ya soalnya nek ora apal niku ya lali gampang lali gitu nggih niku kula lan panjenengan sedaya niku kan sing diarep-arep ganjaran nggih mboten sing diarep-arep ganjarane Gusti Allah oleh kenikmatan oleh ganjarane le poso niku wau nggih mboten lah tiyang ingkang bener-bener imanan wakti saban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi kala wau niku nek
kanthi tenanan nggih oleh ganjaran. Ning ganjaran niku wau iso rusak nek ana 5 perkara niki. Iki nggih wingi kula aturke ten musala. Niku khamsatu asya'atuh bitul saum. Ingkang sepisan nggih punika dados khamsatu asya'atuh bitul saum. 5 perkara sing iso ngrusakake ganjarane poso. Niku wonten 5 ingkang sepisan inggih punika al-kadzibu utawi al-kadziba padha niku. Niku goroh. Kula lan jenengan sedaya sedina muput ngeten iki poso. Niku nek nganti goroh ora oleh ganjaran. Kam laisa min shaimin bihi ila saum ilal ju' wal ngatos. Pirang-pirang wong kang poso ora oleh ganjaran apa-apa kejaba oleh ngelak lan ngeleh. Niku ya wong 5 niki termasuke. Wong sing meng oleh ngelak karo ngeleh niku sinten? Sing sepisan nggih punika al-kadzibu. Tiyang ingkang goroh. Wong poso kok goroh niku ora oleh ganjaran babar blas. Meng oleh ngelak karo ngeleh tok. Mila monggo kula wau matur nek pokoke sak cilik-cilike nek iso aja ngapusi. Saumpami kula ki ambak dijaluki duit anak kula napa putu kula. Kula pun ndek putu masalahe. Gitu. Kula pun ndek putu. Mbah njaluk duite apa Pak? Njaluk duite tak nggone tuku mercon apa tak nggone tuku mbang api. Janjane duwe. Sik, aku si Mbah kira duit. Niku pun ngapusi lho niku ora ketang cilik. Nggih mboten. Wonten mboten sing sok ngoten niku. Nek saged ampun. Mang jawab sanese. Tok nggo apa to le mbang api mbok engko bengi wae apa piye? Utawa nek kula ten pengalaman niku nek misalkan kula ditawani barang utawa nawani barang niku sok ya menghindar mergo dosa niku wau. Aku akhirnya nyekel duit. Lah iki mbak iki mboten nyekel tenan kok. Nggih mboten. Niku ya politik niku. Nek le duwe ning duit niku ora dicekel. Nggih mboten. Nyekel niku kan maksudnya ngeten niki. Sik le aku akhirnya nyekel duit sih. Ning duwe duit, ning ora duit mau karepe ati niku ora arep ngapusi ning duit ki ngapusi bocah mau ya mergo ngapusi nang men kabeh slamet ngoten lho maksude. Dadi Mas Slamet menika tiyang ingkang insyaallah termasuk tiyang slamet nika. Dados mergo dipun pacaosi asma slamet niku piyantun sepuh muga-muga putra niku dados slamet donya akhirat. Niku napa asma utawi jeneng niku sebuah doa. Jadi sinten sing nyeluk niku Pak Slamet. Muga-muga paringi slamet. Niku ngoten niku. Dadi tinggi nyelametke awake dhewe kalih silare niku wau, tinggi menghindar daripada dosa sing cilik. Ya niku termasuk dosa cilik niku wau. Gitu. Mangke dosa gede sak lajeke. Aku akhirnya nyekel duit jele apa aku akhirnya nyekel duit jinok niku mboten napa-napa. Ning kan jenengan ya mboten nyepeng ora nyekel duit tenan. Ning mburi onten. Engko wae ya apa sesuk ya nek simbah wis nyekel duit gampangane. Lah kok lera nyekel kapan nek pas lha simbah wis nyekel. Oh ya. Nah, ngoten niku. Nggih. Niku saestu. Niku bab goroh niku kathah sanget. Pokoke jenengan onjake dhewe, pokoke goroh marang sinten mawon. Goroh karo wedhus karo pitik iso mawon. Wong toke kur repakane jebul gur diceluk tok. Ora dipakani. Niku ya goroh karo pitik. Gampangane niku. Karo doro gur diceluk tok gur tenan ora dicekel. Ning kan ngertine doro niku arep dipakani jebul ora merek dicekel. Pokoknya monggo goroh niku pokoknya sekecil apapun kita jagi sareng-sareng pokoknya ontene donga dinonga. Dados sing ngrusakake dosa ganjarane utawa sing ora oleh ganjarane poso sing sepisan ya niku goroh utawi al-kadzibu.
Niku monggo sareng-sareng mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya oleh pitulunge Gusti Allah saged menghindar saking dosa goroh niku wau. Lajeng ingkang nomor kalih inggih punika wal ghibatu ngrasani. Ngrasani niku ya rada abot lho. Ora usah ngrasani, nek ngrasani iku jelas. Sakniki nyuwun sewu. Kula duwe HP gampangane, ya duwe niku ten omah. Kula niku ndilalah teng mall tuku klambi. Wah, klambi kula apik, tak foto jepret tak nggo status. Niku wong sing ndelok status kula niku do ngrasani. Kula wis mergo aku men do nek aku ki ngerti nek Pak Mohdi iki tuku klambi anyar, wong sing ndelok niku wau akhire ra seneng. Alah tuku klambi kok ngono nganti kaya sugih-sugih dhewe. Nggih mboten? Kathah mboten sakniki ngoten niku. Kathah. Niku lho hal-hal. Wah, nek sing tuku gelang kalung foto, saya baru di toko Semar, gampangane. Nah, niku yo ngrusakke ganjaran niku malah entuk niate meng iseng akhire sing delok alah. Lah, akhire Masya Allah, ngoten niku tidak terasa ternyata ya Allah. Mila monggo. Nek sing apik asamu naumu ilal ibadah niku nek apik nek timbangane ngrasani ya mending turu mawon, asare mawon. Niku wis nek niat tinggi napa nggih menghindar daripada dosa. Jadi posone wong sarene utawa turune wong poso niku dianggap ibadah. Ya niku. Ning ya ampun terus sare mawon sedina plek ket bar subuh nganti arep mancing buka turu nggih ampun. Lah kok turu wae aku yo ngibadahe. Lah aku mau ngaji jarene wong poso iki jarene nek turu ngibadah ampun. Lah mengke kabeh kepiran. Nggih mboten. Lah ibu-ibu sing donge ngliwet ora ngliwet, sing donge tuku lawuh, lah mengke bapakne tekan omah malah lah kok ora masak Bu. Nah, nggih mboten. Aku mau ngibadah apa turu. Ampun nggih. Pokoke monggo, pokoke al-ghibatu niku ngrasani gandeng ning sawah apa ning ketemu koncone akhire kepriye kabare koncone dhewe mbiyen. Wah anu ngene. Lah, wah kesekae ta wis nganu. Kono wis sukses. Mobile we loro. Anune omahe pirang-pirang nggon. Anak sing kae kae iki mbiyen ketoke yo anu saiki yo ora gablek e. Wis ngrasani meneh. Ora ngrasa. Entek ganjarane poso niku wau. Ilal juwal ngatos oleh ming lak karo ngelah. Ten riku niku mila monggo sareng-sareng estu perkawis-perkawis sing ketoke ora rumangsa ning niku jan ora ning ganjarane blas. Niku ya mung oleh ngelak karo ngleh tok niku wau. Nek sing lemu ya mung nek ngampet ngelak karo ngeleh ya mungkin sesasi iso sudo. Ganjarane iso ora sudo. Gitu. Mungkin nek sing lemu-lemu gampangane sing swidak 70 tahun nek poso tenan, ning ya posone mung oleh ngelak karo ngeleh niku wau, sudo ning lemune. Ora sudo ganjaran, ora sudo dosane. Dan ampun ngantos ngaten menika nggih. Dados sing ngrusakke ganjarane poso, sing marai ganjarane awake dhewe niku zong, mboten oleh ganjaran napa-napa, niku sing nomor loro wal ghibatu niku ngrasani. Sing nomor 3 inggih punika wanamimatu. Tiyang niku wong sing poso ora oleh ganjarane babar pisan, wong sing namimah niku adu-adu. Gitu, adu-adu. Wonten mboten ngriki sing sok adu-adu? Kok pun anu konsentrasine pun beda. Nggih. Adu-adu, misal contoh kula dhewe duwe kesalahan apa lah sing sekintenipun ten masyarakat niku ya Pak Mohdi iki nganu ngene iki gampangane. Lah si A niku krungu
si B niku krungu diomongke si C karo si D niku pun beda antarane siji karo sijine niku pun beda omongane. Akhire dadi tumbak cucukan. Ya, ten riku niku ngomongake alane liyan antarane pertama, kedua, ketiga niku mboten padha. Kan mongko nek sing jenenge tumbak cucukan niku nek tumbak niku lincip nggih mboten. Tumbak niku lincip. Tumbak Kiai Pleret niku luar biasa ampuhe gitu. Kapan tergores sithik ngoten mon niku enten racune. Padha poso niku enten racune nek nganti guru tumbak cucukan racune ora oleh ganjaran. Nah, nggih mboten. Ya niku ora iso ora sida oleh madu. Madu niku nggone swarga. Ning nek racun akhire nggone neraka. Nah, mila jaman semonten enten billboard nika nyanyi madu dan racun. Nggih mboten? Senjenengan pilih madu apa milih racun? Sampeyan di madu gelem mboten? Ampun, niki men kersane nganu, kersane mboten napa nggih. Mboten ngantuk nggih. Nggih, kersane mboten ngantuk. Niku ingkang nomor 3 nggih punika wanami matu nggih punika adu-adu utawi tumbak cucukan. Niku estu monggo kita jagi sareng-sareng mugi-mugi siam kula lan panjenengan sedaya pikantuk ridane Gusti Allah, pikantuk keberkahane Gusti Allah samangke saged nglampahi siam kanthi imanan wakti saban kanthi pikantuk titel lahal lakum tattaqun ngaten. Lajeng sing ngrusakake dosa nomor sekawan inggih punika wal yaminul ghamusu niku sumpah palsu. Gitu. Sumpah palsu. Niku sumpah palsu niku ya gede-gede cilik-cilik. Wong sumpah huruf sumpah niku enten 3. Huruf sumpah niku enten 3 niku utawi huruf qasam. Huruf qasam niku huruf sumpah. Wawu, ba, ta. Iku padha. Maknane wallahi niku demi Allah. Tallahi niku ya padha demi Allah. Billahi wallahi tallahi. Jadi billahi wallahi tallahi niku padha maknane. Niku nek gampangane wong ora tenan kok didakwa utawa dituduh wis muni wallahi aku ki ora usah ditungkuli Quran. Nek wong niku bener-bener ora njiko niku wis sumpah bener-bener wis kesaksiane tengene Gusti Allah. Ampun main-main. Wong muni aku muni wallahi ning ya ampun gampang-gampang nek seumpama rumangsa njiko tenan wallahi aku ora ming demi dinggo nyelametake. Ora main-main niku urusane karo Gusti Allah lho niku. Saestu niku. Walaupun panjenengan ora usah ditungkuli Quran. Niku nek wis muni billahi wallahi tallahi ampun main-main niku. Saestu niku. Jadi pernyataan huruf sumpah niku wonten 3 wallahi billahi tallahi niku jenengan niki pokoke ampun nganti sumpah palsu. Contoh kula sering nyontokaken gampangane wong sing adol wedhus ngoten mawon. Kula wis gampangane tak dol kali sinten, tak tawake kali sinten. Janjane dereng ngenyang. Ning mergo lek ngenyang niku isih rada rendah misalkan kula ajeng adol wedhus kok dinyang 1 juta gampangane. Karep kula niku kula njaluk karo 0,5 juta. Karep kula gampangane gitu. Tak tawake Pak Slamet gampangane. Pak Slamet wedhusku mang tukunen Pak Slamet mang tumbas. Dan nyuwun pinten Pak Mohdi? Kula nyuwun karo 0,5 juta. Wah mboten wantun e. Kula wantune ming 1 juta. Gek dinggo santolan Mas Heru sing dinggo nganu ngono. Mas Heru wani 12 e anu Pak Slamet. Padahal Mas Heru ora ngenyang. Sing 200 niku haram. Haram. Tur ngrusake ganjarane poso. Lah ten riku niku kathah sangat ora sadol wedhus adol pitik adol napa ten pasar kuatah ngoten niku niku palsu niku ganjarane sampean ilang blas wis
Masya Allah, oleh ilal jual ngatas wau. Lah dan riku niku kuatah sangat kedadosan niku wis sak liyane wong dodolan kathah. Mila monggo hal-hal ingkang kados ngaten menika monggo kita hindari sesarengan sing sok marai batalke poso niku perkara-perkara sing kadang-kadang ya mungkin lali utawa ora ngerti niku wau gitu. Niku dados sing nomor 4 niku sumpah palsu niku pokoke ampun ya dihindari, mangke ndak kur oleh ngelak karo ngeleh. Ya termasuk gampangane niku wau. Tenane mbah kowe iki nek ora ndek dhuwit, wallahi le. Nggih mboten. Niku wau. Karo putune nganti wallahi le akhire mbok yo golek jawaban liya sing sekintene enteng ning bermanfaat ngoten lho. Nah niku. Lah ingkang nomor gangsal ikih menika wa nadharu bisyahwati sing ngrusakake ganjarane poso sing ora oleh ganjarane poso mung oleh ngelak karo ngeleh niku wa nadharu bisyahwati niku lan ningali perkara kang marai syahwat. Syahwat niku napa? Syahwat niku nafsu. Gitu. Sing marai nyetrum antarane kedua belah pihak, contoh ya kakung kalian putri. Gitu. Kakung kalian putri niku sulistya ing warna sing ayu rupane kaya ayu kangkang nika. Niku gampangane nyuwun sewu sakniki niku kan kathah HP gitu. Kathah HP. Niku seumpama ten omah ya dhewe ya sore-sore ra ana kancane sepi ning duwe HP ya piyambake ya pinter HP anu ya goleki ten riku niku golek porno. Lho akhire kepengin nganti syahwate niku metu. Posone ganjarane ilang. Ora neng manfaate sama sekali. Niku ngatos-atos. Dados monggo mungkin dialihkan dasar niki ten nggen HP niku sing golek ngaji yo akeh banget kok nggih mboten. Wong seneng nandur contone golek carane nandur sing bener nggih kepriye. Carane wong tani, wong dagang kuatah, wong ngaji nggih wonten. Cara dene pedang gur gari liarek manfaatake kok. Lah sing rada bahaya melih niki nek tetembungane cah nom-nom. Niku nek cah nom mriki alhamdulillah mboten wonten. Niku tetembungan zaman sakniki niku tembung ngetrene ngabuburit. Nek Pak Slamet mboten ngabuburit niku napa ya mboten ngerti ya Pak Slamet nek kaya awake dhewe niku. Ngabuburit niku ternyata ya pokoke tembunge ngenteni manjinge buka ning seneng-seneng. Lah niku mengkeh wis lunga ning endi mbok ning Parangtritis pun mbok ning endi papan-papan keramaian ning papan keramaian niku wau ya niku termasuk papan maksiat jajane niku. Gek ndelalae ya le mangkat plencing niku ya nyun sewu. Wong sing oke-oke ngoten niku wong sing ora oleh pitulunge Gusti Allah niku wau le nganggo pakaian ya wis pas-pasan kok ya methet nika. Gitu akhire sampean preso juan. Masya Allah gek kaya ngapa nggih mboten sampean wis ora oleh ganjaran ngoten niku ora sida. Nah ngoten-ngoten niku lho. Dadi monggo pokoke sareng-sareng kita jagi sareng-sareng mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk ganjarane utawi fadilahe poso ora mung oleh ngelak karo ngeleh. Niku. Nggih kados pundi kemawon pokoke ten mriki kula ngemutaken. Kula emutaken malih ning ya ngemutake awak kula dhewe. Nyuwun donga pangestu pokoke mugi-mugi kula nggih saged njagi dhateng perkawis-perkawis sing boten diridani kalian Gusti Allah. Kala wau langkung-langkung dumateng panjenengan sedaya. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kawula aturaken janjene ajeng kula matur sanes sing kathah ning ranten wekdal nggih.
Isih 7 menit monggo nika nek ngendikane Mbah Kiai nika nek sing apik niku ya karo dienteni tahlil maca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngeten nggih? Nggih niki monggo kita saestu mangke sak kuwasipun mangke kita maos kalimah thayyibah estu mugi-mugi kula lan panjenengan pikantuk ridane Gusti Allah niku wau sebab akhir-akhir zaman niki nek ningali kawontenan napa nggih berita dunia niki Iran kalian Amerika Serikat niku perang. Negara gede niku perang. Niki perange niku dampake engko nek nganti perang geden-geden Indonesia iso kena dampake. Mboten main-main. Iso perang dunia ketiga. Masya Allah, niki pun luar biasa tenan. Pokoknya niki pumpung wulan siam. Mugi-mugi perang sing rika gek ndang reda. Nek sing Iran niku ibu kotane Teheran. Niku negara Islam. Niku nggih napa nggih dukung kalian Palestina. Ning Amerika Serikat sing napa presidennya Donald Trump niku masyaallah niku wong non muslim niku. Niku wis arep menghancurkan, arep ngrebut kekuasaane nggone wong Palestina. Niku mugi-mugi dipun tedahaken dening Allah Subhanahu wa taala kanthi barokah lan fadilahipun siap menika monggo kita maos kalimah thayyibah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 illallah la ilaha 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 illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi nahyi wa alaihi namut wa alaihi namut insyaallah ta'ala minal aminin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi ma'idah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulika wal khatimi lima sabaq. Nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa qadrihi wa miqdarihi Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan inda al-mautina wa maghfiratan ba'da al-mautina. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil mautina wa najatan minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal sujudana, Allahumma taqabbal qira'atana al-Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
mekaten lan semanten kathah kelupatan kekhilafan ngapunten sak kathah-kathahipun kula akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.